Cahya Kuntadi niku sinten, Mbak? Pak Cahya Kuntadi iki dalang sing ditresnani karo Pak Kades Harnoto ngono kuwi. Pak Cahya Kuntadi iki Bapak Sambung. Heeh, sambung tuwuh. Bapak Sambung ning panggung. Iya, oke. Ah, ya. Nano. Gitu. Timen Buddha yang ram bako. Aku ngeprank anu Pak, gendere Pak. Lah kok iso? Gendere tak prank. Ki marep tak done terus ra sida lho Pak. Oh to. Kuwi wis keprank ketahuan mau ya. Keluwen kok doan. Masih nangling cahyani roka eksi Nimas mesti kening jantung Kan? dalam Kuwi terus kan. gitu Pak kita jenengan anu Tunggale bojone sing ngender iki lho. Terus Ata? kenyakang saking dahar Sa salwireng nambang bakso waska cakep li. Lenambaran jiwa tomo Terakhir Ri. Driya sumarah mring Gusti Yen langgame terus dindangdutne karyane Mbah Sukron piye? Napa Pak? Lho sambung wanci dalu. Oh nggih. Oh ya, oke. Ya. Diaturake karo putune. Ayo, Mbak Niken Salindri. Ah. Ya, Nduk, coba kaya apa langsung bae buka celuk, yuk. Sing gedhe Pak Rupita saremo
biasa, Nduk. Sik aja lungguh sik. Nggih, Pak. Lah, iki malah dawuh saka panitia utawa warga masyarakat adate Ya. Pak Faisal. Ya. Iki Pak Dewan ki ya nembang. Oh. Ngono. Nggih. Nek men ora izin minggah panggung jenengan lak urung salaman karo Pak Kades Harnoto to? Nggih. Ah, piyai loro diaturi munggah panggung. Nggih, Bapak. Pak Faisal. Kopi susu. Pak Faisal karo Pak Harnoto. Heeh. Nggih. Monggo Pak Faisal, Pak Harnoto mriki. Mumpung ketemu kali niken Salindri. Mau Pak Harnoto yo mbaten wong guru nanggap niken pol-poli mboten iso petuk mung nyawang tok Pak Dalang. Lah niki kesempatane Pak, mriki Pak. Nggih. Bapak ini jogetnya penuh dengan kreasi loh. Kok iso? Bapak Faisal kalah. Kok iso kalah karo Pak Faisal Harnoto? mek ngene-ngene, paling ngene-ngene ya ta. Lah Pak Harnoto. Lah, Pak Harnoto ngene. Wah. Apa lho, Pak? Kulino macul marai kan. Jenengan ngerti gak Pak kayak artis yang pinter joget nang TV-TV niku? Sing piye? Cesar niku lho, Pak. Piye? Heeh. Sing ngene-ngene iki lho, Pak. Joget. Bapak malih nggih, Pak? Malih nggih? Lagi ya, Pak? Oh, Pak Kadis, Pak Kadis. Pak Kadis katuraken minggah dateng sasana pepanggungan. Nggih. Pak Hasil lenggah Kadis. mboten Pak Kadis menika. Kerso, Pak. Oh nggih Pak alhamdulillah. Haryanto. Nggih, Pak Haryanto. Monggo dumateng Pak Kadis. Ya Allah, ditinggal dilut kok ya wis karo sinden sing tuwek to. Ya bener to kan, tuwek musuhe tuwek iki piye to? Karo Mbak Tut, Karo Mbak Tut. Lah iki lak ngawi. Mbak Tuti ya ngawi iki sak desa kuwi ya. Alah, temu kangen ceritane gegek mantane. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Nggih, Pak Haryanto. Iya Mbak. Nggih. Oh, pinter nyanyi. Alhamdulillah. Oh, duet ya. Mungkin ada yang dipanggil lagi? Bapak sinten malih? Sampun, Bapak Kadis saja. Pak Camat, monggo, nggih. Sekalian mawon. Oh, bujang. Saestu, Pak Camat bujang. Umurnya berapa? Pak Camat pundi? Ayo Pak Camat. Monggo Pak Camat, mriki Pak Camat. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Tak kira lek jek enom. Pak Camat Lah dua-duanya. ngomong Oh, iya. bujang tak kira jek enom ya. Pak Camat dua-duanya ngendikane Pak Harnoto. Oh, Nggih. Pak Camat dua-duanya. Kumisnya Pak Camat menggoda. Iya, kayak ladu sing. Oh, Bapak Camat Tenggarong, nggih, monggo. Orang Jawa. Oh, Jawa pundi, Pak? Jateng, Jateng pundi? Jawa Tenggarong. Tak kira lek Jawa Tengah ya, Pak ya. Itu, Pak. Lah iya tak kira Jawa Tengah lho, Nduk. Oh, ini Jawa. Aku malah mbok blithuki maneh lho. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Jawa pundi, Pak? Negoro. Oh, Bojonegoro, nggih. Jan piantun bagus-bagus jan gawe batik-batik iki apa? Aja sia-sia lho, Ken. Mboten, Pak. Kuwi ra iso wayangan lek ora entuk pangestune Pak Kades. Lek kula niku pun dulur Plek to. plek punan mom. Napa jenenge? Sing bau Ketemu reksa peng- kene lho ibu. Nggih. Sing bau reksa. Ini kok penguasa ning mriki. Nggih. Penguasa bumi dan seisinya. Nggih. Lah mikir nganti desa dolan nganti kopiahe nganti luwetek kaya ngono. Ning ngeten iki alu lho, Pak. Napa? Wange teng berangkas. Wah, Mbok genah luar biasa Luar ngurakan biasa. beras kok kuwi ya. tiangnya niku mboten apa jenenge melihatkan bahwa beliau itu mempunyai banyak uang. Ilmunya Tapi ilmu beliau- padi. Tapi beliau ini sesederhana mungkin. Nah, bener. Berpakaiannya. Ngono kuwi. Alhamdulillah. Ingkang saking Bojonegoro mesti iso nembang. Nggih. Suruh joget. 1 2 3 4 5 500 nggih? Nggih. Mas 500. Monggo niki sing badhe nyanyi. Nggih. Kula Napa, mboten Pak, saged lagu nyanyi, Nun, Pak.
Teng mriki aturane ngeten, Pak. Pilihane loro, siji nyanyi yen ra iso kudu nyawer. Lah niku. Siap. Ya, ayo sego. Kula nyuwun pangkur. Pangkur. Pun jenengan. Nggih. Sing sepuh, Pak. Nggih. Pangkur napa, Pak? Pangkur Manyuro. Ayo kurang nyuro. Pangkur. Palaran pangkur. Oh, nggih. Palaran pangkur. Iki piyai klasik lho iki. Nggih. Men dibantu. Niki sinten? Sampeyan tetep nang kono karo Mbak Dian, Yan, dibantu Yan, pangkur Yan. Ayo. Serpek menyuruh mangke terus dipalarke pangkur pamundhute Pak Bojonegoro, Pak Camat. Ayo. Ayo Mas, ayo. Ayoe teko Mas ya. Dangduke. Ben kaya limbukan. Ayo. Papakno gelarno kloso tambah lencatan gawe isin lakake golekno salin. Terima kasih. Alhamdulillah, sampun niku pamundhutane saking Bapak
Nggih, Pak Bapak Camat. Camat, Nggih. nggih. Bapak Camat Tenggarong. Nggih. Nggih, mungkin napa malih? Saged. Nggih, Bapak. Oh, duet nyanyi, Pak. Monggo, monggo. Ya bisa. Nggih, lagune napa mawon, Pun? Manut kula. Oh. Kembarannya suaminya Mbak Inul Mas Adam berarti. Iya. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Oh, banyu langit, banyu. Oh, pamer bojo. Oh. Salah. Heeh. Oh, cendol dawet pamer bojo. Monggo Pak, mak prabu. Nanti mriki, Pak. Ayo Pak, monggo nggih. Kanca-kanca pengrawit, oke nggih. Pamer bojo nggih, Oke, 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 Pak. ya. Mangga, yuk dadas, oke. Berani tampil gitu. Ini rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane bakal Tansah kelingan